Iki website yang nganu nggo apa? Tapi website wis dadi kabeh no. Lah iya. Kira Kira bengi tak kira lembur artikel. website. Sangka bar maghrib aku. Bar maghrib terus gawe gitu. Jadi anu kok dialog iki tagokke ning anu. Jos ta wis ana. Nah ini gini dulu. Dialog Dadi san. Lah iki ngono misale kan iki misale diakses wong ya. Heeh. Dene rasa dulu dialognya. Oh, berarti dialognya kuwi Kanggo sing carane nggo admin tok, tim tok admin tok ya. Nah, ngono misale videone engko wis tayang, nah ngono lagi tak buka kuncine. Dadi wonge engko arek gawe apa? Arek gawe konten wonge sak karepe lah. Intine anu engko iki niki engko ono iklane. Jadi iki wonge maca niki engko ono iklane. Ngono. Lah iki kontene engko nak misale golek penontonnya wis, golek penontonnya carane piye iki? Misale dadi kontene. Yo intine kok modele ning anu kata kunci kabeh kuwi engko. Nah, kata kunci kuwi engko anu apa? Kaya terindeke iki selama 7 sasi engko. 7 sasi wis apik kok. Dadi san 7 sasi. Yo iki targete, target ngono kuwi. Targete 7 sasi wis dadi kuwi pirang film iki kira-kira. Oh, targete pokoke nek iso 75 lah. 75 film dadi ya. Yo. Wis boom cara misal videone dadi 75. Targete sak ngono kuwi. Akeh. Lah ngono nek misale kok wis ana 75 film terus wis ana 7 sasi urung monet, misale urung ana 4 jam tayang ya. Oh ya nggunakan VPN. Nah, kuwi dadi sing tak rencanake iki ngono kuwi. Jadi VPN, aku langsung lewate dioplos aku lewati. Jadi modelnya dioplos aku. Berarti ki anu urung perlu video shot ki ya. Urung perlu. Oh, shot paling nek wis 7 sasinan ron wis wagih engko. Jadi wis apa? 7 sasi aku lagi nge-shot gawe shot. Tapi kan jatahe shot iso ge promosi. Shot kan anu, ono apa promosi to, shot. Oh, kaya ngono iki lho, konten terkait apa iki lho. Jadi misalnya ono film siji iki ya. Dipotong terus nganu apa? Di goke shot ron. Engko ngisore ono anu video terkait. Nah, linknya aku dicantumke ning ngisore shot gitu. Tapi ya lucu video lo. Carane ning sosial media kan ya mlebu bareng ya. Facebook, kuwi ya iso ge promosi Instagram, TikTok. Nah iya. Sekali mlebu no pirang anu. Terus apa jenis TikTok, IG, Facebook. Terus apa ya? Kuwi menghasilke kabeh ya. Iya. Lumayan nih, bismillah. Tapi yo engko kudune nganu. Pihak algoritma iki seneng nek kontennya akeh. Nek sini akeh konten. Ngono, akeh konten terus engko kata kuncine ke indeks. Kira-kira video panjangnya pirang menit iki? Rata-rata. Tak gawe rata-rata wae 8 wis apik. 8. Antara 8 menit 10 menit. Nah, engko nek sing video vlog kuwi tak gawe minimal 20 menit. Nek iso vlog. Kayak ngene iki nek iso 20 menit. Tapi yo carane yo hitungannya padha ya vlog, ya padha video panjang ya, long ya. Nah, misale ngene Ron, apa kaya video ini panjang ya. Kuwi ning jero kok iso disisipi iklan akeh. Oh iya, bisa. Ngono. Nak video ini pendek, pirang menit tonton, iklan tuh. 5 menit tonton kok ono iklan liya. Jadi engko anu apa? Nah, misalnya video ini pendek, paling mau iso disisipi iklan siji. Nah, misalnya video pendek di iklan 5 ya, bebuar sing nontonnya. Pokoknya ono apa website iki yo akeh blog. Tapi wis subscriber wi mempengaruhi iklan ya. Subscriber iki anu apa view sing mempengaruhi. Ora, intine iso FYP. Oh, FYP. Misalnya ngene ya, ono filmnya sing FYP ngono. Misalnya ngene. Video ini dhewe tentang komedi teknologi misalnya ya. Ono wong iki goleki ning pencarian YouTube. Iya. Wonge kudu subscriber misalnya ya.
Misalnya mau ngelek konten komedi apa teknologi. Engko videonya dhewe iki nyangkut ketok. Oh. Jadi ora kudu subscriber. Ngono. Penting ini kata kunci wis kuwi. Kata kunci wis keindeks. Lah, engko goleki ning pencarian gampang. Ngono. Goleki ning pencarian gampang. Mau kok mau channel apa mau? Tetapi nak misalnya subscriber wakil penontonnya sak kok ngono kuwi kok. Dadi karena ora beraturan cara gawe kaya target penontonnya ra ditentuke dene. Cuma sing penting gawe konten. Gawe konten subscriber wakil. Gawe konten di upload, gawe konten di upload. Tapi yo ora menghasilkan percuma to. Kesel-kesel rae konten. Yo sebenarnya konten yo gawe hiburan lah gawe. Lah yo. Intinya kan engko setiap video engko tanam ke kata kunci. Terus tag kuwi, hashtag kuwi. Lah, kuwi engko lagi ke indeks. Indeks engko rada suwi pancen. Lah berarti nak koyo iki targetnya video panjang lah koyo engko ning TikTok, koyo Instagram. Itu kan rata-rata do video pendek. Dipotong ra apa-apa. Berarti potong kowe ngerti anu ra cerita-ceritane ngono kok nak misale ning ngene IG biasanya hanya 2 menit terus dia mesti golek ning channel-e ngono ya. Oh iki ono YouTube ngono ya. Film Cina kan TikTok kan pendek-pendek to. Film Cina ana promosine ning Facebook kan film cendek-cendek. Aku ya kadang ya nonton film penasaran. Dracin ki rame. Saka Facebook mesti do penasaran. Lah gua lagi goleki mesti do goleki YouTube. Lho saiki Dracin ki mlebu iklan lho. Lah yo. Ning iklan kadang buka IG ki ono engko sithik drama Cina kuwi. Lah penasaran ceritane ki kayak ning bumi kok lho ki. Ning dia judule sing anu pinter kuwi to. Sing dialoke hook kabeh. Jadi kok pancingan kabeh. Jadi akhirnya terkunci yang ini psikologi midene. Soalnya terkunci, akhirnya penasaran. Membawa perasaan drama Cina gitu. Semangke perasaan barang. Paris ki ya, sing nonton. Lho rata-rata iki lho mesti ana percintaane, ana sosok sing ditindas, ujug-ujug dadi dhuwur. Rata-rata ceritane ngono. Berulang terus. Akhirnya ning pikirane wong langsung wah, ngene. Padahal lho ceritanya padahal dengan ratusan cerita kuwi ya intine ya asline iki wong wis do nebak ron. Wah, kok bakal ngene. Bakale ya ki ala ki wong sugih ngono. Nyatane lho 2 jam kok direwangi ngono. Kok kecekele kekuasaan tak tertandingi ngono. Padahal wis ngerti kok ceritane alure ngene iki. Nyatane do nonton kabeh. Tiap hari nonton terus iki. Direwangi 3 jam mandeng HP lho padahal. Cuman hanya beda gontok iki bos apa bos properti, bos apa teknologi, ono hacker, ono. Jadi kaya polane iki meh padha. Wong ku sing ngene. Makanya kan pola-pola bareng lho. Polane padha. Polane wis pokoke diulang-ulang ngono. Cuman ya menariknya nak kaya drama Cina kuwi kan tokoe kan pemainnya kan ayu, ganteng. Sing marai menarike wong ya kuwi to. Nomor 1 udah ayu. Nah wong elek-elek ngono iki ya paling ora ya goleki ya video-video lucu. Tapi kan dandanan koplak-koplakan. Ono koncone cacok jenenge Mas Kodir. Kuwi dene ono media ayu ron wong Bonarjon. Seksi-seksi to Bonarjo. Dilebokke ning film iki ya. Tapi mati mergone apa? Teknik liyane iki dibengkalekke. Carane bengkale. Oh. Walaupun dia ayu iki lho. Nek teknik liyane dijarke ora bakal iso. Contohnya kalau kata kunci ya, Pak pelajari hook koyo pancingane barang kuwi. Kuwi nek diabekke. Kuwi koyo pancingan sing wedok kuwi. Berarti konten apik iki urung mesti anu ya. Ya urung mesti. Heeh. Intine dhewe manut koyo piye carane ben apa jenenge iki gampang ditemuke. Berarti apa mergo ora kecekel penontonnya ngono piye? Nah, film apik tapi ora payu. Iya, kuwi ora kecekel penonton. Tapi nek misale kabeh wong kata kunci kuwi mau ya semarai. Nek misale kabeh wong iso gawe kuwi langsung meledak. Perusahaan ora perlu bayar anu apa?
ora perlu bayar apa jenenge kaya influencer. Jadi gawe video sing wedok ayu langsung boom dhewe ya ora. Ngono kuwi mergone apa? Ana kata kunci sing perlu diterapke. Ngono. Demi kan carane nggo mancing menarik penonton apa wong ayu. Ora sing ketoke wong elek. Tapi nek liyane kuwi urung terpenuhi. Kayak misalnya hook terus apa jenenge kaya apa jenenge iki kata kunci bareng mau. Kuwi ora angel. Nah iso kabeh ngono perusahaan gerek bayar cawe wedok payu paling seksi gawe video YouTube dhewe boom dhewe. Ya ora nyatane dene saya butuh artis, influencer. Terus butuh editor. Ngono kuwi. Ana wong sing unik ya kan. Dicampuri wong Pokoknya intine pokoknya teknik ngono kuwi diterapi sik kabeh. Lah aku gerek nunggu tok. Ngono kuwi. Ono sing kuwi saiki ning pikirane wong anu lho, nek wedok wayu engko mesti boom. Wedok wayu mesti pancingan ah. Golek wong ayu. Lah, kuwi. Tapi urung mesti padahal urung mesti. Nek liyane urung terpenuhi ra mesti. Kowe ngerti kaya golek penonton kan ya wong gawe film kan ya. Ora trimo sithik seluruh Indonesia, seluruh anu. Saiki nek seksi dene ora mempengaruhi psikologi penonton bareng ya padha wae kan. Ya, kowe ngerti kaya Woko channel dene iso gede kan tanpa wedok. Pertama rintisé. Dene main ke psikologine iso ya saka kuwi mau angle kamera, angle ngene lah kok ngono kuwi. Soalnya sorot kamerane terlihat wajah. Oh kaya penonton kok terlibat ning cerita kuwi ngono lho. Kadang bayangke dhewe, kadang dhewe mesti ngono. Masalahnya Woko channel gede lho rak ono wedok awal-awal iki. Akhirnya apa? Terus kayak wedok kanggo pendongkrak, nambah peran wong bocah bareng. Akhirnya bocah bareng. Jadi dia nanti mau main ke apa sing dipelajari apa ning pertelevisian kuwi. Ono hook ono. Film Cina bareng lho kuwi main ke ngonoan bareng. Main ke kuwi. Tapi kan kaya kuwi kan carane ini perasaan cinta. Nah ya. Nah, kaya kuwi kan komedi hiburan. Jadi intinya apa? Ya kuwi main ke perasaane penonton. Greget, seri, ngamuk, ada kan langsung ngono kuwi to. Nah, kadang ki ngene Ron. Konten viral iki gara-gara dekne iki kaya nyinggung wong to, netizen to. Netizen iki akhirnya ngamuk. Video ini dulu akhirnya viral. Ora. Lah iki main ki penontonnya kuwi. Jadi penontonnya sing dimainke iki perasaan serike kuwi. Lah, nah kaya Cina perasaan romantis kuwi sing dimainke iki perasaan ati. Kadang apa merinding dhewe weruh wong anu lha ngono kuwi. Dene tergantung videone kuwi. Tapi nek iklan kuwi contohnya nek wis kategorine piye ning video ini? Iklan mlebu. Oh kayak anu iklan sini video YouTube wis nganu ngono lho, wis sesuai anu ya. Misale. Contohnya wis monet, wis anu ngono. Jan teko dhewe nempel tok tik ngono tok kok. Lah engko tampile iki menurut penonton. Lha ora ditentokke saka kono. Ora, piye anune YouTube-e. Ya engko wis diatur dhewe. Dadi engko misale iki videonya dhewe sono iklane ya. Penontonnya kok sering nontonnya kayak pinjol terus. Kuwi iklannya tentang pinjol. Wis otomatis kabeh. Oh, sing audiene sing delok anu ngono iki ya. Misal wonge sering akses pinjol engko berarti iklannya gara sing metu kuwi. Engko kerep ngakses developer ya. Aku properti misale tampile perumahan. Modele ngono. Modele kok ngono. Ayo dia mau tek aku buka Instagram kuwi yo cara dene kaya sering muncul iklan drama Cina ya kuwi mungkin gara-gara sering diakses kuwi ya di iya. Oh makane kan ning YouTube bareng ana tulisane to iklan berbasis minat. Oh iya. Iklan berbasis minat ki engko berarti misalnya minate penonton iki. Misalnya minat penonton iki engko sing tampil iki. Nah misalnya engko dinonaktif ke ya. Kuwi random. Iklannya random. Ning penonton random iklannya. Ngono. Gonta-ganti iklan.
Mbah ono apa jenenge mbah sampo, mbah apa biasanya ngono. Nah, iklan berbasis minat, wedine iki nek wong-wong iki jarang ngetik-ngetik produk iki lho. Ora metu iklane lho. Contohnya ngene, Agus jarang ngetik-ngetik produk misalnya. Heeh. Dia nonton YouTube, kok ora metu iklane. Los video tok isine. Ngono. Bagus ini ya turu meja main. Mau turu iki. Ini turu meja main. Sore ini tau ketemu meja main kok malah anu ning ndi aku turu. Malah enten-entenan. Ya wis to. Lah iya. Rokim balik tak coy. Ya akhirnya kok sih rada anu sing penting ki pemainnya awake dhewe ya engko wis ana siap cara alure wis disiapke Asli kira anu tok. Wong sing angin. Tak jarang nari dulu. sing ngene wong gurung tau main kabeh. Yes, tapi ra apa-apa. Tapi anu project awal ngene ya jeneng ngerintis ki ya. Sing enak ngene iki mulai nol tenan ngene iki to. Engko nak ndelalah dadi kena dirasake. Mulai nol ragu. Engko sing dijak ngerti rak gelem misalnya wis boom. Biyen tak jak rintis wis gelem ora. Kok golek kena etok enak men. Kena jempalian. Ya wong kadang memang nak sing ora ngerti prosesnya kok ngerti-ngerti wis. Ah kowe no penak. Heeh. Dolanan untuk duit. Dolanan untuk duit. Dan ngerintisnya jungkir balik. Tapi urung mesti ketoke gampang dolanan ngono. Nganone angel. Lah iya. Ora mesti iso iki mau untuk penonton. Penonton seneng mbok ora. Pirang menit, Jam berapa? Jam 12.